Reng. Apa? Aduke kacamata ora sah. Ngece aku terus ora. Mripat kira kok tukoke kacamata. Riben. Engko ya ada kacamata riben terus tak tuntun. Don dodo tulisi TKNG. Tukang pijet ae ya ngece kowe. Antil mencrat ora. Wis gong leren. Ora iso. Aku nek lagi seneng ngene iki aku ki golek lucu ki angel lho, Tru. Ora iso saben dina lho. Anggere muni umum ngene iki aku ki pikirku iso mengancam terus. Apa? Mengancam terus. Maksude? Iki ki idene teko terus mengalir, mengancam. Basa Indonesia ora petho kok. Usah-usane ngono. Ya terus ya. Sluku-sluku bado elo sira menyang Solo le mayo moto macetot cendit lolo ba ora mati wong mati ora obah yen obah medani bocah yen urip golek dhuwit no kuwi apa kuwi lho bocah iki nek muni seneng nembang kok karepe arep nembang terus yo nggo nek bapak teko kok kamplenge wani apa kowe? Kowe iki ora ngerti asine. Semar iki karo sapa-sapa? Ndara Ngastina, Ndara Pandu, Pramuka. Pandu Dewayana. Prabu Pandu Dewayana. Patih. Bathik madheme do wedi karo aku. Aku wedi karo Semar. Nenes Bagong ora tau ono wedi karo Semar. Wira. Awak getak. Poyo ngenggon kok. Poyo, heeh. Nyengeni aku lang tau nek mer ngono. Kono iki dicekeli. Didekem malah munggah turut nggon awak ngono. Bapakku ngomong ya. Mulane musuh aku pucet wong iki. Oh iya. Ini arep nemoni lelakon apa? Lelakon sing apik. Iya. Lelakon sing apik. Kowe mbiyen dek jaman sekolah ya diajari baris kok. Lho. Komandan upacara aku. Weh. Pendak upacara aku mesti nang tengah-tengah kae. Gak oke banget sih dowas iki. Ron. Krong. Terus suarane sepatune mak srok-srok. Iya. Marem tenan dadi apa ki? Instruktur ki senam. Inspektur upacara. Kaca motore jenengmu. Aku tau diparani wong do sing baris. Mergane lek ku ngabani ngono kuwi. Pertamane cetha. Krok. Barang sing kedua iki do mara. Pripun Pak ngono. Mergane aku muni ngene. Apa cedek-cedek Pak? Mergo do radong do mara. Pripun iki kenapa niki? Coba nek pancen kowe pinter tenan. Seblak. Pandangan ke muka. Tidak boleh berbicara. Tidak. Ojo muni tidak. Berpengaruh bicara kok muni tidak ora. Istirahat di tempat. Gerak. Loh. Istirahat kok melumah. Ngaso. Istirahat barisan ki tangane ming nang mburi. Wah. Karo kukur-kukur entuk. Katane ora ketara lho. Ming dudine tok sik ngene. Istirahat di tempat. Gerak. Gerak. Balik kanan. Gerak. Yo kancan nang kisik kuwi Pedro gareng toko yo celeng Modiar mempertanggungjawabkan kowe rene ora nesu ya Pak Pak
Ora nesu. Iki mau kan meng guyon. Mir. Ora nesu ta. Alhamdulillah. Guyu terus. Ya wis syukur. Asemi nutupi cangkem ki bar mlumpuk ke idu. Modiar ora awel. Ayo senengane orang guyu wayange siape kok ming. Kaya sing ditanggapke ora. Malah ning iki. Kok nyambut gawe malah cengengesan. Loh, kok Ndara Puntadewa kok tindak dhewe. Hei! Budiar. Apa ngalusan kok digetak lho. Ayo kaget ta. Lagi iki lho Puntadewa ngantil. Mongole ngantil ngono ya. Ora lara. Sarmadi. Permadi garing cangkeme. Cangkemmu kuwi aku ora ngomong apa-apa kok. Wong sing ngomong Sarmadi kok ditibake aku ora. Reng, barengi Reng. Barengi Reng. Reng, kompak lho kowe Reng asli. Ndara Widra ki ya pincang kok ya pincang. Gus, Ndara Widra, cangkeme. Oh, antel sisan. Wadulan senengane ora. Anak-anake aja kesuwen kae Ndara Wartilik, Ndara bungkus ning wana Minangsraya to, Le.